Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, ini aku arep golek kijing, aku kan duwe uni to karo jenate gede. Aku meh nukoki kijing. Ya wis iki aku wis tekan ning nggon toko kijing. Aku meh golek kijing sing ukurane iki ora begitu gede, paling sak meteran lah. Soalnya nek gede kan mesake yo. Aku arep ndelok-ndelok sik kijing-kijing, kene iki oke banget. Kijing nang aku meh golek sing segenan. Aku jane iki pengen ku golek kijing iki sing kijing keramik ngono kan. Nah, itu oke banget ya mburi kijing-kijing. Iki oke banget kijing-kijing. Tuh. Bapaknya lagi golek-golek sik, aku yo golek